teng galeran suarane para rutodra. Satekae pomadhu priwi baskara. Dasarwas kang kawat kelewat calmo para calmo mati sabta para bali mung karyara. Lauto ono ujuding yaksa kang gedirisi ora kang kelangro langsung pengpeng jabut karo karo gawe jajar yaksa sono ketok jenom. Yeah.
Thank you.
wis kang mapan saka tratah seluruh iki. Mujur saka kepatihan seluruh. Rasa kedam oleh jero kagetok rasa bagelan mulya. Pager kelawan gredhe kabeh pikantuk kapitayan dening Ibu Amedogat. Pirunya goyong ya kepotor suju paliro anakung putra lan putri. Dan hidrungane ya dang muga-muga temandane dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Cita atur trutut ya jin nganti dadi kaki dene lan dintuna. Beno dipenakne ya lek dipenakne ya lek tak pacete. Awas. Yeah.
Kurang ajar, menung salah betul orang topo, eh?
Ayo. Kang, aku pokoke sing maju, Kang. Wah. Sing tuwek ya, Kang. Mbok, sing enom. Sing enom, Mbok. Sing enom apa sing tuwek? Minggir, Dit. Aku sing maju, Le. Ye, oh. Boso para sucita. Yen bakono kan aku ya kepengin jajal kaprawirane. Buta gedhe ya maju apa maju. Ayo yen karo jajal aku maju.
jitu ora kena jitu. Hop, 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 hop.